Ngomong melu ngapa? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora tau catut-catut. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Dua kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama klate. Wes bubar weh. Yo gandane kosike. Kok dua kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Hubungannya dengan yang di atas. Saking kerepe berhubungan dengan yang di atas ya. Rontok rambutnya mburi apa? Apa nek mburi? Ahli sejarah. Kok iso? Mikir masa lalu. Ora ono sejarah mikir masa depan iki apa ya? Aku terus takon. Word noodle. What is noodle? Long. Long. Tur lemes. Yes. Langsung dong aku. Dadi dawa ning lemes. Kuwi bakmi. Ngumpulke balung pisah nuntulke daging sing renggang. Nguntulke. Kancane iso mlebu mobil ming kali Bali ngenteni alisale foto. Iya. Wes wong edan barang njaluk foto ya. Lo kan tidak memandang bulu. Iya, karena sudah dikerok ya tidak pandang bulunya. Iya. Iki sedekap niki kula ajeng ngatur apa? Sekedap kula ajeng ngaturaken keping setunggalipun sugeng dalu. Keping kalihipun sugeng Natal kagem sedherek ingkang ngrayakaken Benengke wae. sugeng Natal berkah dalem. Amin. Ingkang keping endokipun Ora arep tak benerke wis sak karepmu. Arep ngendhok, arep nelek sak karepmu. ya bener toh, tigan kan endok. Kaping tikanipun, tikani endok. Dadi kenapa ndak tiga ya endok wae. Sing do ngerti kabeh. Masuk. Mening, Pakno. Mening, apa bening? Mening ki bagus. Oh bagus, bening Pakno. Heeh. Ingkang kaping endokipun ngaturaken sugih pepanggihan malih dene rencang-rencang saged pepanggih setunggal kalih setunggalahanipun. Terus ki maksude piye kuwi? Maksudnya ki alumni bisa bersatu lagi, berkumpul jadi satu, ketemu meneh balung-balunge. Iya. Apa nemoke balung pisah apa sih? Kowe iki nek ora iso basa ki mbok rasa basamu rasa angel-angel. Wah ya, nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Wah, kok apik banget to baleni, Pak. Nuntumke. Oh, nuntum. Nuntumke kaya dikraketke ngono lho daging sing renggang. Oh, apik tenan. Ngumpulke balung pisah, nuntunke daging sing renggang. Nah, ngono kuwi. Dadi kumpul lagi. Rukun meneh. Tur dasare para alumni-alumni iki duwe semboyan nek wis teko ning SMP PL iki rukun bersama masyarakat sekitar. Iya. Ora mawas kepercayaane apa, sing penting nyawiji rukun tetunggalan. Luar biasa dengan hati yang tulus. Waduh, carine ya mau. Wah, wis ra nyambung iki. Iya ora nyambung piye? Terusno kowe iki tak ujolemu basa engko nek kleru tak penerke. Iya, aku ra iso basa Jawane. Tulus apa basa Jawane? Ikhlas. Beh. Lah ya tulus ki ikhlas. Lah iya. Berarti ikhlas kanggo rasa ingkang ikhlas. Nah, ikhlas ki ya iso dijukuk basa Jawa ya ora apa-apa. Oh, injih. Oke. Pon iki? Ayo wis gak arep ngopo, arep nglekar ya sak karepmu. Nembang apa? Iki nembang mau kan wonten pamundutan kathah. Sisa-sisa cinta kula mboten saged. Mbak Ayu saged, Mbak Ayu. Ya engko kek Ayu wae. Menawi sine terus wau wonten ke napa? Kembang Rawe wonten, Caping Gunung sampun. Nggih. Berarti Kembang Rawe. Ya, ki bener mboten wau. Susuran awala meneh tak wacane engko ndak ketinggalan. Nggih. Matur nuwun awit ilmu ingkang kula tampi saengga saged migunani dhateng sesami. Katur ing ngarsanipun keluarga ageng SMP PL 1 Mboro tahun 84. Parjio Kalijeruk Gerukan Moyudan. Oh iya. Nyun lagu Putra Nusantara. Ya, ngono diaturake mengko. Nggih pancene nek ngono mesti kelingan ya Pak nek
nek apa kelingan karo gurune wis tau dinehi ilmu ngono ya kudu ilmu ora bakal ilang. Iya, wis Nggih. ora bakal ilang selama hidup iki mesti bakal ana terus. nggih kula nggih ngaten riyen SMP niku nggih napa nggih wonten kejadian sik kula kemutan kat dugi samenika. Apa? Ya niku tentang guru aku kemudian can marake mumet guru, Pak. Aku Mergane? takon, Pak Guru, kenapa aku kudu sinau matematika? Terus Lah yo aja kenapa jajale, Pak? ya dienggo sangu ilmu sok nek dadi apa Apa? pemborong kan hitung-hitungan cepet. Ya orang mesti kowe pemborong apa ngitung logaritma, terus ngitung Pitagoras. Ra penting to. Kaya aku arep nyinden ngopo mbiyen aku sinau Pitagoras logaritma. Ya ora. Heeh. Aku mbiyen takon ngono, dosen guruku ya mumet li arep mangsuli. Wah, bocah iki siji marake mumet sidane aku dine soal, Pak. Dine soal apa? Dine soal matematika kon garap. Heeh. Soale Kon piye? garap ya soalnya mumeti ngono kae. Nyoh saiki digarap bahasa Indonesia sekarang dikerjakan dalam waktu 1 menit. Ya dasku buyar. Nesu-nesu aku nggak bisa lah Pak ngerjain segini. Terus dikerjakan dulu tak baleni meneh. Sebar pira dinai waktu wes sekarang dikerjakan dengan sabar dan cermat. Bar kuwi ngerti ternyata sinau matematika kuwi dinggo melatih kesabaran karo kecermatan dan ketelitian. Wah, guru cerdas ya kaya ngono kuwi. Hello. SMP kaya ngono ya, Pak. Heeh. Aku SMP, aku matematika iki 9 aku SMP. Tenane. Dinggo cah telu. Dibagi telu, berarti telu ya. Diporo. Aku ya SMP. Kok pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ngono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae. Lah ya. Arep mangkati awake wis Paling panas kabeh. menakutkan. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Waduh, iso bahasa Inggris, Pak. Ya, little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. Waduh. Selamat malam. Good night. Begini, cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gini cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Oh. Corn. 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 Nah, nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol, lek longi panjang, tol. Tol. Gagah wis lah. Loh, kok dadak? Wah, ora tok blusukke aku. Jagung corn. Nah, tinggi, tol. Pergi. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Go. Lagu. Sing. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Apa jare pinter bahasa Inggris? Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora maksudnya aku kan Apa? nek luar negeri wis ora pati bingung dadi omongan karo petugas-petugas bandara iki. Aku ya apa jenenge aku mbiyen ning pesawat ya bingung takoni. Anu wedi, excuse me, ngono aku ya yes, aku tak ngomongke. Kon maem. Oke, dek takoni. Rice or noodle? Milih apa? What aku. Rice or noodle? Rice or noodle? Nek rice aku ngerti. Noodle ya. Noodle langsung ketemu ya, Pak? Langsung ketemu. Iya. Ayo angel ya. Aku mbiyen kono di Paiko e. Ya. Duwe kanca londo kono nek cak jadulan pokoke kowe nek nang kene nek ora basa Inggris ra aku ora arep wangsulan. Waduh, ayo sting pletot ra karo-karuane ya wis ben. Iya, monggo apa jenenge tata bahasane ora pas nih ya wis ora apa-apa. Ha nek kowe iki S2 ya mesti wis aku wis percaya ngelmumu wis sesuk calone arep mlebu ning dokter. So nek Amin. Lah jare arep mlebu dokter golek iya iki nglumpukke ya ben sesuk ki Pak Seno bangga. Duwe sinden dokter ya bangga. Nek ya ora aku ya ngisin-isin ke aku, wing arep tok nggo garan lem war ngece aku. Sindene dokter kok anu dalange lulusan SMKI. Wah. Loh, sing penting kan bos. Dalang SMKI ning bayari dokter perang gleleng. Iya, ora masalah. Gleleng kok. Iya. Sesuk kowe nek dokter kuliah terus ora nyinden. Yo nyinden. Aku kehilangan mata pencaharian. Tetep nyinden
mau beres nek dokter iki rada gleleng parah kudu kuliah ben dina. Oh iya. Tenek sengkleh uteke. Nek dokter ki kan nganggo utek kiri, nek nyinden kan nganggo otak kanan. Nah kuwi kudu balance, kudu seimbang. Iya. Ya mesti nganggo. Kok nek utekku gede sebelah, kok ndasku gede sebelah kowe. Lah sapa iki ngono aku ora sida. Ya ora apa-apa ora. Kuwi dokter. Nek sing apa rambuté rontok dhuwur kuwi ahli apa? Rambutnya petak ya. Budak dhuwur. Petak no. Kuwi profesor. Ah ora. Apa? Kuwi ahli agama. Wah, kok lah berarti kowe rambutnya sing mburi ya ora ono ya. Ora, iki mikir wayang terus aku. Kan masalah lho. Nek tak buka pancen buta mulus kae. Iya. Nek rontok kabeh. Nek rontok kabeh gondol tenan. Kuwi gejala stroke. Ora ahli ya, mah ora ahli. Yo ditaturke Mbak Elisa nembang apa? Anu napa? Memanismu hangu jiwat. Apa sih jenenge kuwi judulnya? Memanismu. Sinom grendel. Apa? Sinom grendel. Grandel. Oh, grandel. Grendel ki nek dienggo nyencang tangane grendel. Oh, iya. Nek dilangi ere mlentrung. Heeh. Kok mlentrung? Grendel dadi gendel. Tok warai. Apa kuwi? Mlentung. Nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Heeh, bener wis. Rasah terus ndak tekan dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh, lecek. Apa-apa diomongke tenan ya. Iya. Memanismu hangu jiwa. Natalan wingi kowe sing nakokke lho, Sa. Lho, Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana Pak Seno pulang? Oh, ke Sulawesi. Enggak. Kemana? Ke Trawono. Lho kok ke Trawono? Ah, bapakne Trawono, mbokne Sulawesi. Oh. Trawono. Trawono. Agawe ru citing kale lara nya iki duwite sik tampani sing saka iki mau sing nyuwun lagu. Siki tenanan ra. Tenanan kok iki. Alhamdulillah puji Tuhan. Matur sembah nuwun nggih Pak Seno salim siki. Ah, dinggo daftarke dokter. Walah. Alhamdulillah. Duit 300.000 nggo daftarke cukup formulir. Ha iya. Ora apa-apa. Oh iya tiwik rung tak kei mau anting tak kei nya wik nya. Nya ndak penjap-penjep. Nggo tumpah susu. Mula kok kit mau anggere aku omong kok ngono. Ora ngerti karo ngene iki. Ngono ya. Apa to iki aku kaya disendul. Disendu. Iya. Lara apa kang si Eno upama munduta rokmi tertentu tak ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welas ing
madyaning ing madyaning jala temah gonjing hanggen jong ning paku lingan. Tibake apa Elisa? Niki kator niki Bapak Ibu saking Lampung nyon Kembang Rawe niki mboten nek mboten salah nggih. Kembang Rawe. Ya wis ora apa-apa ora arep sing ngrungokke iki radong titik katempot cecelepe ceceleme. Cemeriti. Ya mangga di anu wiwiti saka kendhangne no. Ya ndeleng dundung tak ndung. Ya jogeti sa. Ya bocah iki nek joget energik. Dek ben kae nganti tekan sumur barang e. Heeh, tak goleki Kembang Rawe kok ilang ra ono sing nyanyi iki bol nang sumur barang nimba. Ayo embo ayo. Ya. Iya iki medun iki lho. Ayo sinden ra kena dipidak pewayangane ya wis ngene iki. Iya. Ayo wong isor medun kok. Ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Ya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Arep ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya. Iki mau wis. Iki kae malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean nek. Ayo jenengan ya sembodo nang krogo kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya iki bareng tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogoh. Tas apa? Anggepe kok ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenetek kanggo wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Anggepe ora iki tas ki khusus e mandake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Kok ora komersil banget to. Ya aku ora komersil liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajeng utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu mlocot. Lah tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora nang rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis tanggep ilang. Wah.
Ra iso ana peraturan to transferan. 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora tok jupuk hangus wis. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya, wingi pira to? 500 kok. Ya suwi ora swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah, Ayo iki, wis tiyang to. kuwi sing megua, sing Klaten nurun dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta to. Ya. Aduh 2 juta. Wiyagane pira wiyagane? Anakku wis sekolah wis sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangule. Kok apa? Kudu tindak kira gak pecah ndasmu. Weh. Wiyagane ya 2 juta. Wiyagane do meneng wae kok. Iki do rawani omong lho, wakil aku. Waduh. Waduh aku iki. Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncelke lho. Ora aku dadak aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyagane biasane nglumpukke duit rasane to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Ya wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis mah. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya ya. Ora apa-apa. Iji ana to kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah yang wingi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. Ya. Lah ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok diten. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Mayan yo, dibawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Rasah iso nggawa dhewe. Ora arep njaluk tulung kowe aku. Kok ndak anu lho kekebakan tas. Wis ora wis. Ngono aku cik selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah. Rawani aku ya. Iya, wis gak wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora githoke kok le jeru temen. Ana sapite urang lho ning Apa? kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dek? Anakku nusul. Musul ibu. Anake. Oh, penak. Aku piye lar nembung ngomong apa ya? Anake sing ngrebab po. Tatin nek omong kaya palu. Lah apa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae to ki? Mano. Mano. Aku wedi bengi iki karo Tatin lha iki nang Kulon Progo nang wilayahe. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa James setan mripraya. Ayo men nyucup bun-bunan kuwi. Ya setan tenan. Lah ngapa to?
Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Dalang kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Arek dalang. Aku sadurunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. Iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ayo ne ra iso. Pade. Piye ora ngomong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podang agawe kreketing ati Nora mendo sun pikat bu lote bendo. Iya. Apa? Mas Den ku atraksi ya? Ayo udu salahe kanca-kanca. Wong kowe iki arep ngendang kok nyekel dus-dusan. Bareng anu kaget tumplak. Ayo wis ra sida madang kok. Wah, wis. Nek 5 iki ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Den kok jupuki. Wah, wis. Ngrimo nggone sing demung loro, sing ngethuk, sing ngenong karo nggone dhek dhewe wis. Ha poso. Iya. Sareng kula midhanget dhateng pangandika paduka. Nyuwun pangapunten. Malah kula ingkang ngraosaken lingsem. Lho. Isin piye? Raden. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan nalika dipun sumpah dados satriya ing Wirata Jernyatanipun paduka menika linairaken wonten ing bumi Wirata. Wirata menika bumi wutah getipun Raden Utara. Nanging sabab menapa paduka sumurup lampahing mengsah ing badhe nggepuk negaring Wirata. Tumuli paduka badhe nganti Gusti Ayu Utari mlebet lenging wana mlajar saking kasunyatan. Duh Raden. Menapa mboten banger bacen asmaning putra ing Wirata? Ing atasipun tentrem lan botenipun praja ing Wirata menika gumantung dhateng para satriyaning praja. Nanging nyatanipun malah paduka putra Nalendra ing Wirata boten saged kenging sinudarsana. Malah mlajar saking mengsah. Nyuwun pangapunten menawi sedaya racak-racakipun satriya ing Wirata jirih getih wedi mati kados jengandika Raden Utara. Kula kinten selaminipun negari Wirata menika mboten badhe tentrem krana satriyaning praja mboten wantun ngadepi dhateng mengsah ing badhe damel risak negaring Wirata Raden. Kagat risang kapirang rinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana ya situkang walanggati. Pranala wonten dawuh weh ladalah. Lah kok dadi delangap-delangap ucapmu waton bisa muwus. Anggepmu kowe iki guneman karo sapa? Anggepmu kowe iki matur karo sapa? Aku putra Nalendra ing Wirata Atmajaning Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Raden Utara wong sak Wirata iki padha nyembah karo aku. Lah ing atase kowe mengabdi Langentaya, kowe iki mengabdi juru joget. Lah kok wani sekecap padha sekecap karo putra ing Wirata, kowe wani ngumbar omongan ana ngareping putra ing Wirata. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Apa kira-kira kowe wani? Apa kira-kira kowe wani diajak aku ning pabaratan? Kowe aja mung watun iso ngiyas karo kahananing putra ing Wirata. Wadyabala ingkang teka bakal gepuk negara ing Wirata saka mburi persasak tak kandhake kaya alun gegulungan. Cacahe nganti ora iso diwilang. Kabeh mung kepengin ngremuk negara ing Wirata. Yen aku wani maju ning pabaratan, tegese aku nglalu. Mula niatku nyelametke karo adikku wadon iki apa tak anggap luput, apa wae anggap kleru, Pranala.
menawi mestinipun boten klentu. Namung kula nuwun pamunten. Menawi Gusti Ayu Tari menika saged tumindak piyambak tegesipun piyambakipun saged sumingkir saking negari Wirata menawi sak mangke Wirata bedah. Namung kula nuwun sewu ingkang kula rembak menika pambeganipun satriya ing Wirata. Langkung-langkung panjenengan menika putra Narendra ing Wirata. Menapa inggih badhe angluncati dhateng sumpah prasetyaning satriya. Monggo nalika dipun sumpah Gusti kula Raden Utara menika sampun kaungkulan kitab suci. Kenging menapa paduka badhe mlenjani dhateng sumpah panjenengan. Menapa boten eman tetel kanalindran tuwin kasatriyanipun Raden Utara. Nadyan mengsah paribasanipun ngepung wakul mbaya mangap negaring Wirata. Nanging tumrap Prahatnala kula nyuwun pamunten. Jiwa satriya menika sampun ngantos mundur menawi dereng atang-atang dados bathang menika tumrap kula lho Raden. Wah, setan rata-rata. Wis rasah kakehan gunung tanpa guna. Aja mbok anggap aku wedi mati. Ora nolo. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama aku maju perang, upama aku wani mungsuh prajurit ingkang teka saka mburi negara Wirata. Mongko aku senopati. Senopati kuwi wangune nitih kreta. Kreta titiyaning senopati Kyai Garuda Raksa. Mongko ora ana siji wae ingkang saga dadi kusir. Kula ingkang sagah dados kusir Raden. Sapa ya kuwi? Tanpa didhawuhi dening putra ing Wirata, kowe tumuli mbuka papan panggonaning kreta Kasenopaten Kyai Garuda Yaksa mbok tokake saka jero. Wis mbok samaptakake kuda ingkang narik lakuning kreta. Sirmu piye Ratnala? Monggo paduka kula aturi mapan pagedhonganing kreta mapan wonten ing Pelenggan Kasenopaten. Kula ingkang dados kusiripun. Ratnala, punten dawuh. Kowe ora ngawur. Kowe iki ngusiri senopati, ora ngusiri wong golek pangan. Raden, sakmangke dipun buktekaken kemawon. Ratnala saged menapa mboten ngusiri lampahing kreta Garuda Yaksa. Yen nganti oleng lakuning kreta tak sabet pedhang saka mburi tugel gulumu kowe Ratnala parat. Bang wangaruna kadinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing wis ngaglah ana wahananing rata sang utara putra Mojendra ing Wirata nalika semanten wis mandhe Gandhewa. Semanten ugi Sang Prahatnala trampil trengginas nggone olah lakuning rata. Saya maju lampahing rata. Nalika semanten saya cetha lakuning prajurit ing dianggepuk negaring Wirata. Tanggaping gati Sang Utara, prayitna dupi mulat gendera saking negaring Astina. Brol kang riwe Hamara Waryan saking sela-selaning pelarapan
saya ndrodhok sang utara arsa mandhap saking kreta. Arsa lumajar parandene tanggap sang Wratnala nyandak mestakaning linarak wani kagiat putra ing Wirata wau. Awur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso. Wah, setan ratatanan. Wah, lah nek iki wis kliwat kowe Wratnala. Kowe wani jambak rikmaku nganti aku mbok larak tekan kene. Sirmu piye? Karepmu piye? Nyuwun pangapunten. Raden Utara badhe tindak dhateng pundi Wratnala? Ora tak tutup-tutupi. Saya caket nggonmu olah kridaning kreta bareng nyaket aku ora pangling. Gendera rontek ingkang pirang-pirang mau nyata kae genderaning wong Astina. Monggo Astina kuwi kebegan para senopati ingkang ngampuh, senopati ingkang sekti mandraguna. Yen aku ijen, mesti aku Sarapati tumuli aku nedya mlayu saka pabaratan. Menapa ngaten menika sampun dados watakipun satya ing Wirata. Teka namung sumurup dhateng genderanipun mengsah kemawon panjenengan tumuli badhe mlajar. Lho, Raden ngeling semi menapa ing sampun paduka tindakaken. Menawi ngantos menika kala wau kamanguran dening kawula sak negari Wirata, sedaya sampun sami ambatos. Jebul anggenipun ngiyup wonten negari Wirata menika ngiyup dhateng para satriya, satriya ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Menapa mboten lingsem jemandika, setan kuku karepe dhewe. Menungso ratatanan. Saya kemewat ucapmu kowe ngias karo putra ratu ing Wirata. Wratnala, wonten dawuh. Lah kok dadi kaya ngono kahanane? Sampun sakmenika menawi dipun agem rejegejegan mboten badhe paripurna. Terus sirmu. Samenika ngaten kemawon dipun walik. Diwalik piye? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye kok? Cangkemmu muni piye ki mau? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Wratnala, wonten dawuh. Kowe iso ningkes putra Wirata. Aku saguh ngusiri kowe. Nyuwun pangapunten Raden. Aduh, wah. Wratnala, kowe gegem apa? Kowe ngantem dadaku kok sumumpel ora iso ambegan. Nganti aku mbok larak, aku mbok tingkes. Kados pundi? Menapa panjenengan tasih kumak mboten pitados kaliyan pun Wratnala? Ora aku sik kok duwe kekuatan kaya ngene iki piye? Kula rak sampun matur, kula menika tilas abdinipun Raden Janaka Sawarga. Oh. Tilas abdine Janaka kasinggihan mekaten. Mila nyuwun pangapunten kathah daya kekiyatan ingkang dipun paringaken dening Wratnala. Mila kula nyuwun pangapunten kados pundi Raden sampun sumpah kersa dados kusiripun Wratnala. Walah setan aku ki anak ratu lho Wratnala. Anak ratu kok mengkon dadi kusir? Sagah menapa mboten? Menawi mboten sagah panjenengan sampun nglincati dhateng pangandika panjenengan piyambak. Yo, ayo tak kusiri, ayo tak cedhake mungsuh men modar sisan kowe Wratnala.
kowe jane wani perang ora? King menapa paduka paring dawuh mekaten. Aku dadi kusir tok sasmitani tok kon ngenggokke kreta kok mlebu alas. Karepmu piye? Raden. Kula aturi mesani nginggil menika. Sak nginggiling wreksa ageng randu alas. Iya. Putih-putih sing cemantel kae. Inggih. Kaya apa Ranala? Menawi kersa monggo Raden kula aturi mendhet ingkang wonten nginggil randu alas menika. Kusik to, kusik. Kowe iki aja banget-banget to. Aku ki anak ratu kok kon penekan ki piye? Kersa menapa mboten? Menawi mboten kersa, kula nyuwun pangapunten. Teges panjenengan mboten netepi dhateng jiwaning kusil, monggo kula senopati. Monggo kula aturi mendhet. Ranala. Aku ning kraton ki disembah-sembah wong pirang-pirang. Neng kene mung dadi kusir sedela kok kon menek uwit ki anggapmu piye? Kersa napa mboten? Menawi mboten kersa inggih mboten menapa-menapa. Ya tak peneki tak jupuke putih-putih kae. Bareng tak buka kok wujude kok pirang-pirang iki kok ana bal barang iki nggo ngopo iki? Semene iki wis cukup inggih. Ora, Kusik. Iki aku kok cubriya karo kowe. Cubriya kados pundi? Apa kowe nyolong? Nyolong pusaka? Mboten, Raden. Lah kok ora? Monggo pusaka-pusaka iki bareng tak buka. Wah. Sajahe pusaka sing ampuh-ampuh. Inggih. Ana keris ing ngemurup kaya geni menika Kyai Pulang Geni. Ana wujuding panah sing cucuke embane kaya sirahing manuk menika Harda Dedali. Harda Dedali inggih. Ana panah sing pucuke kaya mawa murup menika Brahma Warastra. Wedyan. Ana panah sing bedane kaya wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora Kusik. Aku ora pangling sing tok sebut ki mau kabeh pusakane putuku Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika seda. Pusaka menika dipun paringaken dhateng kula Raden. Apa iya? Inggih saestu. Engko ku gek nyolong gone Janaka. Ih wale-wale menapa Raden menawi dipun paringaken kula badhe walaka. Bloko piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, putuku Janaka durung mati. Dereng. Mongko kabar putuku Pandhawa mati ana ing telenging Wanakamyaka. Lah kok dadi kowe iso matur yen durung mati? Lah saiki putuku Janaka nendi? Samenika Raden Janaka mapan wonten ing Dusun Aduarep. Piye? Mapan ing Dusun Aduarep. Inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung inggih. Kuwi kabupaten ngendi? Bantul to? Sanes. Kabupaten ngendi? Kabupaten Caturnetra. Kabupaten Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sakpejagung, Kabupaten Caturnetra. Kasinggihan mekaten. Eyang Utara. Menapa paduka supe kan keng wayah Eyang? Lah rak tenan to, Janaka kowe. Oh, aku tunggu nggih. Wah, Janaka. Mula kowe perang karo aku tok antem pisan we. Otot bebayuku kaya lumpuh. Janaka. Mula kowe nglakokke kreta perang kok trampile ora jamak-jamak. Saka persneleng siji mlebu persneleng loro. Ampuhe kok ora jamak-jamak. Jebul putuku Janaka. Nggih Kanjeng Eyang. Namung kula suwun mangke menawi wonten ingkang dangu tetep kula menika Wrehatnala krana kantun sak uruping damar sak umuring jagung.
Anggen kula sesinggon wonten negaring Wirata. Mangke menawi sampun purna hukumanipun para Pandhawa monggaipun badhe mestani namung sawetawis wekdal kula aturi ndangu Ratnala. Ya. Kados pundi yang menapa sampun kumandel penggalih paduka majeng ana ing pabaratan. Ayo tak kusiri Ratnala. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ladal. Wah, nganti akeh banget prajurit Ngastina sing padha melu ngepuk perang negaring Wirata. Ya, kaya ngapa tak sawangi jogete putu-putuku Kurawa ngene bakal ngalahake wong Wirata kaya ngapa. Lah kok iki aneh temen. Ing atase ana jemparing kok kaya ngaturake sembah kelawan Bisma. Oh lah dalah wilahing Mastunama sidam skaring bawuna langgeng ya. Ora pangling ora ana ingkang bisa tumindak kaya ngene kejaba mung ya wis rahayu. Rahayune skala putu-putuku ning negara Wirata kaya ngger. Maune jenggot kuwi gondrong kok dadi. Iso ilang kaya dikerok. Ora ana wong sing ngedolke panah kok iso ngerok jenggot. Kejaba omong ya. Heeh. Matur nuwun ya Ngger, anakku seswa Cabagus syukur Ngger yen to kowe isih padha sugeng ngapalipurna negara Wirata ya Ngger. Edan. Oh lah dalah. Ana jemparing kok bantre nganti ora kasat mripat. Kena mengkuthaku mewahe jiglok mengkuthaku wae lah dalah. Iya, Yayi. Tanteni wayahning mangsa kala Yayi pun Kakang tak bali dhisik ana ing Awangga Arjuna.
langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung i jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Tara wonten dawuh sinuwun ora sangka wonten timbalan marem-mareming wong tuwa yen ta weruh kahanan ingkang dumadya ning Projing Wirata negara Trigarta ingkang kekuatane persasat Wirata ora bisa ngatasi nanging tinemune bareng pun Rama ingkang kecekel dening mungsuh kadang Musiseta ingkang bisa maluyakake kelawan Ramaming Wirata Wadyabala saka negara Ngastina ingkang bakal nglimpe saka mburi bubar mawut diterjang dening anakku Si Utara. Alah dalah. Anak Anung Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti. Ya kaya ngene iki nggir sing jeneng isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wirata iki kabeh bakale cagak tuwake supaya isi jejeg adeg ing negara Wirata ya mung saka anak-anakku ingkang panyata sentosa otot bebayune. Ora sangka Utara Seta ingkang bakal dadi cagak tuwake negara ing Wirata. Pangiraku upamapun Rama nglengser keprabon ora ana ingkang bakal wani mbebeda sarta anjungking kawibawan negara ing Wirata. Merga para satriya-satriya anak-anakku ngracak-racak padha dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Tinemune Wirata bakale tentrem, Ora sangka wonten timbalan Tara, wonten timbalan. Sarta kadangmu sing tuwa Seta ora katon nanging tak keparengake nyuwun apa? Bakal pun Rama paringake tandha bebungahing pun Rama marang sira Atmajaku ing bisa ngisas angkara murka ing bakal njungkeng kawibawaning ratu ing Wirata. Unamit pasang Kalimantabi tinebina ing kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun sampun ngantos paduka sak mangke dipun suraki dening para kawula sak negari Wirata krana klentu anggen paduka paring dawuh Seta kanggo wonten dawuh kowe iki ming lurah pasar iki rembuganing piyayi-piyayi iki rembuganing para luhur ora sendadak kowe nyambung rembug namung badhe ngresaken dhateng lelampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Nuwun sewu ingkang saged maluyakaken Gusti kula ing Wirata saking regemanipun Prabu Susarman. Menika sanes kok ingkang putra Raden Seta, nanging menika Gandharwa semaipun pun salindri nggih menika pun Balawa. Wonten ingkang saged ngunduraken mungsuh saking negaring Astina menika sanes ingkang putra pun Utara, Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika Abdi Langentaya juru joget negaring Wirata inggih menika pun Mregatnala menika kasunyatanipun sinuwun menungso ratatanan paruksmaning jajalanat sukertaning bawana iblis kowe kangkum kowe ngerti to aku ki Nalendra Wirata. Sapa sing wani karo Narendra Wirata Prabu Durgandana? Sanegara Wirata kene ora ana ingkang wani kalawan Ratu Matswapati kejaba amung cangkeme lurah pasar ing Ngerweteh. Lah kok dadi kowe benerke Ratu Wirata? Kowe benerke Ratu Wirata kowe nyias karo anak-anake Durgandana, mbok anggap Seta ora wani perang, mbok anggap Utara kuwi satria ingkang ora wani maju ning pabaratan. Saiki aku tak takon karo kowe, sirmu piye? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirang Ratu Wirata ya. Kowe arep ngisin-isin Ratu Wirata. Sinuwun, menapa ing kula aturaken menika namung dasar kasunyatan. Kula mboten badhe menapa-menapa sinuwun. Estu, monggo kula aturi nyuwun priksa dhateng para kawula. Kasunyatanipun lampahanipun kados mekaten. Ora saged guneman. Ora saged guneman. Menungso ratatanan. Menapa ingkang kula aturaken menika dapur kasunyatan. Kanggo wonten dawuh. Kowe ora takon guneman. Nggih. Namung kula nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun ngemutaken dhateng jengandika. Kowe ora takon guneman. Kula namung leresaken iblis tapuk paidon raimu kowe. Kocar. Oh.
mangsa tatanan panemane jajalan. Kowe iki ming lurah pasar, kowe iki ming kawula cilik. Lah kok ngandani karo Ratu Wirata? Iblis kowe. Lho, Salindri. Kowe takon minggat saka negara Wirata. Kok seprene durung lunga saka negara Wirata. Malah kowe mlayu nadahi getih wong Papa Riman Wulandara sing jeneng Kangko. Aja mbok tadahi. Mutah getih Kangko ning Jlambrah dimen modar sisan nang kene. Salindri, wonten dawuh sinuwun. Angko, wonten dawuh sinuwun. Ayo minggat. Minggat. Ora wangun kowe kere munggah ning dature negara Wirata. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar dasmu kowe parat. Oh. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ora iki. Kowe ngopo Utara? Inggih. Inggih sunipun namung badhe ngleresaken dhateng lampahan ingkang kelampah. Benerke piye? Ora sambok tangisi. Nadyan kaya adi cinaket dening panjenenganipun Rama, nanging yen to kelakuane kaya ngono wis pantes entuk pidana kaya ngono. Inggih. Namung nyuwun pangapunten. Mangke menawi kula munjuk atur menapa Rama mboten getun penggalipun. Kowe arep matur apa? Menapa ingkang dipun aturaken kaliyan pun Kangko Lurah Pasar menika kala wau saestu kasunyatan. Nyatanipun ingkang saged munduraken mengsah saking negari Ngastina saking wingking nggih menika pun Werhatnala. Malah mugi andadosna ing kawuningan ingkang putra Punutara malah namung kadhapuk dados kusir. Jernyatanipun kasektenipun ingkang putra Punutara kawon kaliyan Werhatnala. Sik kowe aja ngawur. Sapa to sing iso ngungkuli kasektening putra Wirata sapa? Lah kok dadi ditanding karo Abdi Langen Toya, Abdi Joget Werhatnala. Mugi andadosna ing kawuningan mboten salamakipun Abdi Langen Toya Werhatnala menika nyata wayah padukapun Arjuna. Wondene Kangka menika wayah padukapun Puntadewa, Salindri menika wayah padukapun Drupadi. Piye kuwi mau? Ingkang Werhatnala menika wayah padukapun Janaka, Kangka menika Puntadewa, Salindri menika pun Drupadi. Waduh, mati aku. Aduh, atiku. Kowe kok ora omong mau-mau to, Utara. Piye aku? Utara, wonten dawuh Rama. Piye aku? Wong tuwa-tuwas pupuk brabas ora weruh marang kasunyatan. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Kangka, Salindri aku njaluk ngapura ya, Nen. Kangka, kowe aja lunga, Kangka. Pandhawa.
Untadewa, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Durpati. Kula wonten dawuh Eyang Werkudara. Nggih. Arjuna, kula wonten dawuh. Nek kula Sedewa, nggih wonten dawuh Eyang. Nggih wonten dawuh Eyang. Upama aku kudu ngaturake luput, tak kira iso sak traju lan sak bobot. Aku iso nyaur keluputanku yen tombok tugel jangganing ratu ing Wirata. Unta, aku njaluk ngapura ya Cah Bagus. Mboten dados menapa Kanjeng Eyang. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene Paduka sampun ngayomi dhateng Pandhawa ngantos pundhating lelampan menika. Saengga samangke Pandhawa saged kempal gangsal cacahipun malih. Nggih Kanjeng Eyang. Sampun ngantos dipun penggalih. Ning aku kleru. Aku luput. Aku dak siya karo Kangko ingkang pranyata kuwi Puntadewa putuku. Aku dak siya karo Salindri ingkang pranyata kuwi Drupadi, putri saka ing Pancala. Aku ora melu karo Balawa ingkang saktenane kuwi Werkudara. Sarta aku ora percaya karo Srihatnala ingkang saktenane kuwi Arjuna. Keluputan ingkang matumpuk-tumpuk. Iki aku kudu ngaturake apa? Aku kudu ngaturake apa marang kowe kabeh Pandhawa? Oh. Iki malah Kakang Semar. Nggih. Kowe ya melu singidan. Kula dados bakul mbaku. Setahun. Laris ora blas mboten payu. Wong kula campur sepet. Oh, golek buati kok bangeten. Lho, iki Ponokawan. Nggih, sinuwun ing Wirata kula pun ing abdi Punala Gareng. Wih lah, Gareng ya dadi sesinglon setahun. Nggih. Dadi apa? Tukang parkir. Sing ning pasar lurahe Kangko kae parkire kowe. Nggih. Sing nganggo ubet-ubetan nggon sirah kae. Nggih. Supaya mboten ketara kaya nganggo kacamata ireng. Ha kerone. Kerone niku ora iso diapusi. Lah Petruk dadi apa? Wis rabutan sinuwun mripun melih wong jenenge nderekke Pandhawa ndelik sesinglon setahun kok. Lah Bagong apa ya melu? Melu sinuwun. Weh lah setahun dadi apa? Copet. Pangestunipun kecekel ping pinten-pinten. Ora iso mlayu kok nyopet ya terus. Wis apa sing penting ora ketara. Gus. Niki kula dados wakiling para Pandhawa, Den. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Matswapati sampun ngayomi dhateng para Pandhawa setunggal taun. Saengga Pandhawa sampun pundhat anggenipun nglampahi paukuman 12 taun wonten ing wana Kamyaka setunggal taun numpetan. Ya ming ngrasaku bingung. Aku kudu ngaturake apa kelawan Pandhawa? Pandhawa mboten nyuwun lintu napa-napa. Pandhawa pun rumangsa diayomi niki wis seneng. Mboten ajeng pripun-pripun lan mboten ajeng gadahi raos gedhing kalih sampeyan lan mboten gadahi raos ndara-ndara kula Pandhawane rumaos dipun sia-sia kalih sampeyan mboten gadahi raos kados mekaten. Iya Kakang Semar aku percaya kelawan gunemamu. Mergo kowe pamong ing Pandhawa nggih. Ya mung aku sumpah ngarepening Kakang Semar lan disendring Pandhawa kabeh. Sesuk upama Pandhawa duwe niat njaluk negara Ngastina lan Kurupati Cukeng kepengin tetep dadining peperangan. Punta, Werkudara, Janaka aja nengkeng madheg Senopati yen durung entek jago Wirata.